nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawuh gawar ngawur ora ana nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane nggono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning pati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna?